martabane rocker nggih. Dalam pripun iki? Santai nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wis kok aduan iki sik nonton. Nggih, nggih, matur sembah nuwun nggih. Niki ting daleme Bapak Muhammad Suryadi juga Ibu Sri Wahyuni ya nak ya. Nggih, dalam rangka walimatul khitan. Nggih, aku di mana? Ndi yo omahe aku dhewe ora ngerti kok. Sing dikitan adik Muhammad Al-Fatih juga nggih adik Al-Fatih Fabiziyo kuwi jenenge aduh wapi angin sesan zaman saiki lah nggih kagem adik Al-Fatih nggih didongake media dados putra ingkang saleh nggih migunani tumrap bangsa agama tuwin wong tua ya nak ya pinter sekolahe pinter ngajine nah dados putra wis bejo donya akhirat amin Allahumma amin cita-citane terkabul nggih gegayuhane nah aji kagem Bapak Muhammad Suryadi Ibu Sri Wahyuni nggih mugi-mugi nggih sabubare nimbali agung budaya pinaringan rezeki ingkang agung amin usahane lancar ya pokoknya keluargane adem ayem tentrem bahagia pokoknya nggih sakinah mawaddah warahmah amin ayo monggo Orden usah dadak kesuwen yo nggih. Sugeng pemanggihan kali ketoprak agung budaya mijil saking tambah agung kaliori rembang. Bisa kuwi Bapak Raben Widodo. Ugi bos muda ikatan. Si Maharya sekarang abi bro audio. Anti dalam musik. Ali Jaipong agung budaya. Menger. Yuk. Kuat Marcode channel dibudul gak iki? Boten kados sinten. Radit Firman, sapa panjenengan Mas Alino, Mas Radit, Ayu, Pak Jupriyanto, iki matur sembah nuwun wis ora ketang diudani. Tetep semangat. Tesih wonten sing nonton lho Mas. Nggih lho. Aman nggih Bu teng mriku aman nggih. Aman pokoknya tetep semangat ya. Sing nonton wae semangat, sing ditonton ya harus semangat. Lebih semangat lagi. Ya panaturi sepindah wonten. Dereng wonten pamundutan nggih dereng. Ya monggo panaturi kusumaning ati. Kesuwane ati Mas. Sira kula lagi kusumaning ati kali. Keluarga Bapak Supriyanto. Mugi biar ingin mriki membina Agawan saking mawon. pasukan
Wonten apa mboten? Nggih, monggo nggih. Bapak menawi Bapak Supriyadi teng mriki. Bapak Supriyadi ingkang pundi? Wonten mriki mboten nggih Bapak Supriyadi, Ibu Sri Wahyuni. Oh nika. Wonten. Nika Bapak Supriyadi kok isih enung ta? Lho, cenderane kesenen ngono. Nika Mas Supriyadi. Nika mamahnya. Pundi mamanya? Iki siji Bapak. Halo Mama. Ngersake lagu menapa? Ya oke dek iki bilo meleh. Monggo Mama Supriyadi. Mama Sri Wahyuni. Mama Sri Wahyuni. Halo. Mama Sri Wahyuni. Bapak Supriyadi ngersake lagu napa pun tenggo nggih? Aten sini. Nggih. Asih. Kira wonten? Wonten wis anyepen kabeh ana. Ya wis dipanggil artismu. Ada. Tak wene ya.
biar orang ngantuk ya. Ayo, ada si cantik cerita si lemah gemulainya Indonesia. Siapa dia? Yuli Ananda Di Jawa Timur ada, di Parina Indria, Nah, di Agung Budaya ada Yuli Ananda. Hati seni. ayo kebanjiran gue wes pokoknya anak ini ya diterima aja ya lagu nih dienak Mas Win ya pun aturi spesial lagu saya tamu undangan akhirnya kebanjiran kebocoran alain GP kersane dipindahin pribon wonten donasi niki nggih ngerantas sadana sari monggo Nggih. lawannya Tutup ditutupi pertanyaan. Bisa enggak? Wah. Une. 10 menit.